Raurus, penting guyu, Cok. Halo dulur-dulur, balik mana ning channel Guyu Barbar Official. Ning channel iki bakal asugi video-video koclok banyol barbar lan bergaransi. Wes gak usah kesuwen, cocote tonggo sing ngomong gak mari-mari lur. Iki nyoh deloken videone. Aja lali sabrek. Dul gundal gandul celek wedhus. Raurus, penting guyu, Cok. Tutorial gawe risbal daging naga. Pertama-tama ceplok ndok toyo lake ono telu, susu mantan, teh tembok, ilur kebo, kapur semut karo semen putih. Diudah-udah dikocok-kocok sampai cerah di dalam. Tahap selanjutnya gorengin adonan mau gawe minyak mbah dukun. Lah nek wis arep mateng bentuken ndoke dadi kotak. Wajik yo gak apa-apa ben koyo kisah cintamu. Mari ngono cacahan daging naga sing bagian blutru cek tambah empuk. Ben gak kaliren tambah sego wadang setengah ember, campur uyah coro koyok bekas, diuntel-untel terus diudek-udek disemedon sampai rata. Mari ngono cemplungno tumisan butru naga mau ditambahi kulit jeruk bosok, sak sendok obat mercon terus dikocok-kocok maneh sampai mlosok kabeh. Nek wis mari segone terus dipel-pel diunder-under sampai bentuke kayak manukmu. Terus mari ngono bungkusen manukmu mau gawe duluan semen. Tahap selanjutnya jejer-jejer dikei isolasi dhuwure ben gak ucul. Tahap terakhir ur-uri latu rokok sak cukupe. Loh, wis dadi. Nyoh puakano tanggamu sing pergaweane ngrasani kowe.